Lajine cokek oslo-oslo. Ayo Mas Tri, goyang mriki monggo kalian Pak Maman. Juragane mi Mas Tito. Kurang opo aku iki dadi wong priya. Kurang gedhe. Kurang opo aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tato ora bisa ditambani. Wis miliyo tresno aku apa dheweke. Wis miliyo dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe gelaning rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Juragane gogol petir Mbak Mia. Asik. Ugi kan kantun Mbak Aisi, Mbak Ira-Ira, Mbak Wanti, Bu Sriati yang punya Ciledug, Kemangi Bekasi. Kurang apa aku iki gone tresno.
Bunda, kita joget lagi monggo. Pak Rumasi, Mas Bodre. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Matur sembah nuwun. Aku kudu sambat karo sapa. Ayo masih pasuwun lan wengi. Mugi-mugi Gusti
Yo Dek Bece. Monggo Pak Bu. Beksan kayuk sinarengan kadang-kadang campur sari moro tresno Sukawati. Sini kuyung alkalin audio iso ngundang. Dipun garakan langsung matar cerah foto video syuting ugi bobel cakil sragen. Bal-balan kalau kacu. Timun sigarane ayo bangun rumah tanggane Pak Ngudan bocah ayu aja mampijar nesu yen dituturi supaya sabar ayu Pak Ngudan bocah manis aja mampijar nangis hati yo bocah basis yen kuminyak kok sing kalis aduh aduh sayang kayak lampu-lampu kayak yen wis katamu siji loro telu sawirane ayo matu Mas Putri aku dange bocah manis aja mung pijer nangis kadya bocah sing wasis kabeh sengko lopen kalis aku dange tak sayangi anakku sing bagus dhewe aku dange tak sayangi besok pinter rendangane tembang kok tangane tekan ngendi kaya ngono gawe tok apa to ini iki aduh sayang kita tadi kula apa saja nikalan monggo juragane mi Mas Bito aku dange bocah ayu aja mung pijer nesu yen ditutur resiku supaya slamet rahayu kotak-kotak lakunine tekek srapak garing arane gablek Pak Sardi arane tekek wong wedok melek bengi arane aduh sayang
jane yogane Mara Tresna iki piye? Aku rung bales kok. Kudune sak utuh meneh. Lah yo. Tapi awan-awan menyang karetan sikar gapit dikeret macan dadi prawan rasa yang-yangan dijiwit jerit disenggol matan aduh piye Sragen bergoyang Mara Tresna jos makarya sinarangan Aldio Samsun Kodang Alkalim ugi dimenggarakan langsung lumantar terah foto syuting dan juga tentunya Bugel Cakil Sragen parani kaya-kaya jarene wong wis mangkat lunga dianteni kaya-kaya jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinuju ling singan anane sajak sujono warna-warna pandang wani nadyan durung ketemu dhewe tuga-tuga kamu wuse trimo wurung samene wae pokoknya Bugel Mani Amburi kompak jane elok tenan kok wis bareng sampun pepanggihan nyatane njur luluh batine nganti wekah pepisahan atine njur tambah tresnane tan kantun kagem panjenenganipun Bunda Tini yang dari kota Sragen spesial untuk Bunda Tini diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinuju ring singan anane sajak wong sujono
wae senggak angger rokoke dobel nganggo dor jan adikku lanang iki tenangno pikirmu bareng sampun pepanggian nyatane jero luluh batine nganti wekah pepisahan katine jero tambah tresnane matur sembah nuwun monggo Mas Mardi Mas Wakil monggo Titip Tresno Mas. Goyongmu yo tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh nang nganti papane Cair langsung. bisa ngluluke atiku rena wengi ra bisa turu yen kelingan solan goyongmu Yeah.
tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan ado neng nganti papane Hai meleh. Dua kali hae Mbak Eva. Matur sembah nuwun. Mas Herman kangen ati. Bablaske kangen ati, Oke. monggo. Masakan Yo Mbak Pak sing Eva. kaya mau. Boten kata lumpen medene Jogja Indonesia ngaturaken wilujeng dalu Mbak Purnama Kinanti, Mas Suparno Parno, Mas Turut Raharjo, Mbak Wiwin Widayati, Botok Endi iki. Mas Warsito nggih. Sedaya kemawon malam hari ini yang mantap streamingnya bersama dengan Cerah Foto, kami ucapkan selamat malam. Rasa kangen ra bisa mari namung sira kang bisa nambani Kok ora ana senggaan bogal tuwek mau nah Mas. Kak, Wah. partu wis entek. Iki bablaske ireng manis klangenane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito. Dulur kulanang saka Karanganyar tentram. Nggih. Ayo malik barang, Cok. Aja sebelang bagus tresno kira bakal Angin dong ayu kemana-mana. ora asuhe aku bali bisa sumandhe ana Moro tresno bergoyang. Spesial kagem juragane mie ayam Mas Monggo, Mas. Sugito kampungmu. Monggo Mas. Cakutan Mas. Berkelingan lelakonku zamane
bokel. Sing dituantu mangantuk. Joget karo budrek. Joget karo budrek sik. Mbah bokel tuwek ndek. Mbah bokel tuwek elek urip. Oh ya. Monggo Mas Bodrek. Mung calaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane wis aku ra bisa ilang marga kelingan ilang manis ayo lahir lan batine sering dolan omahku terune wong sinau bebarengan tresnaku ra bisa ilang kemutan Mas tambah sithik Mas. Kung rampung. Sarampung isih. Ya, masuk. Iki Bodrek iki direwangi jiwa raga lho iki. Ya to, Drek. Muga-muga mak endang sehat ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca Mara Tresna mak endang sehat. Amin. Ya. Mung calaran perpisahan paksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang kemutan ireng manis monggo Tresna Wargono. Mas Bodrek nambah melih. Ayo, Yudo Laras. Anggara Sundalu Buwi, Pademan, Pademapa. Mbak Eli lagunya apa? Yuk. Spesial kantor Om Sia Semar Mulyo. Sapa wong sing
kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati tumben-tumbenan biasanya live streaming awak dhewe nonton ya ora lho Mas. Nonton kono kae. Hari ini spesial. Tumben nek angin apa Mas Dendang? Tresno iki ora menang. Saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe ramban dengke. Wong ora tak pernah mayu Mas Kumis godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati